Sana iki ya. Iki nang pintu. Aku dhewe. Oh. Itu dapurnya ki apa sih putih bangku coklat ah. Tapi sidik isinya ya. Iya lah. Enggak sidik itu emang. Itu sing telung Pak. Iya telung. Kilo isor. Wah teh. Con. Coba tuh. Golek kapas lah. Ora. Ini tak sini. Ora pernah kapas. Balik ya. Saya sudah tidak mengenal. Coba lihat kan. Itu udah gitu. Jalan. Ora contoh, iki pempes wong tuwa. Pun berapa sini aja pun. Pasasa. Itu yang pakai baju. Kalau yang ini pakai baju. Tutup persen Richard. Ora ono, dia ngomong ora ono kok. Lho, botol kita. Kena arek ora yo jak rono kok ganti weroke regane kena arek ngerti yo. Yo. Ono kae ibu tahu takon. Ngiri. Kita belanja ke swalayan. Cari-cari. Mangga Mas. Gimana kamu? Golek bagus kok larang. Mana? Oh iya, alamun kamu di rumah juga banyak, sering beli. Ada di gudang. Buat apa? No. Lah, wong aku ki gek miring ngene lho. Lah justru kuwi aku ya bingung kok. Ya, cakok tambah ayu ta, Nduk, ngene ki. Nek ora ketemu ti nek ora ngeroro ri. Dene ki mau nek mah itu pekerjaannya. Lah. Ini golek apa? MBG. Aku ki arep golek ku lho keserutan lada ora nana. Gilinge iki lho, Suk. Sebelah mana? Oke. Oh iya.
Lah kok apa bener 13.000? Delok. Iki mung cuma lada bubuk tok wis. Lada bubuk ora serutan. Iki lada bubuk wis bubuk. Bukan buat nyerut iki.